mungkin nek sampean dipun mateni sirai sampean nggih bal-balan nggih pun. Yo. Mengke nek kula saged ngusir kula dijak teng doli nggih pun. Cangkem kula. Cangkem arek. Cakil wae ning doli, yo aku karo aku. Sampean niku ampun teng mriki. Niki ke bawah negari ngalengko. Sampean mungkin yang buat luka mesti badai. Wah. Iye. Kowe wani ngempalani batu redoso muka kowe apa syarat nyawamu nuh sulap gomu nyerengenge gomu nyapan marang soroteng sengenge nyerengenge napa niku cangkemu menuh ora kulak pawar padul pangrungmu ora tau kuwi kondange dosa muka tau tate bedah praja mung kethek kaya dapurmu bong kowe.